Loh. Masih mau lagi? Dedek masih pingin. Oh iya. Ora apa-apa, tak turuti. Tak gaweke sensasi bengi iki. Apa, Mak? Pramen ketoprak sedelo wae, ning sing lanang sing gambang. Ayo. Wah, iki sing tak tunggu-tunggu ya Allah. Loh, Bim, kowe iki mung ngadeg, gaya sing ngomong aku, kowe rasa wedi. Ayo to, ajar kendel. Ayo. Ayo, junjung. Ayo, junjung. Ayo. Junjung. Nah. Ayo, hei. Ayo, ya ampun. Wah, iki. Oh, kanca-kanca siap nyawer lho. Wah, ya bagus tenan kok ya. Oke.